kula Maura Alivia Bilana Putri presensi 4 likur. Tepangaken nami kula Dimas Aditya Yudhistira Putra presensi 13. Tepangaken nami kula Dwi Ramadhanti presensi 15. Tepangaken nami kula Adita Dwi Maharani Putri presensi sekawan. Teng mriki kula lan rencang-rencang saking kelompok setunggal badhe mengpresentasikake materi geguritan. Kang kawitan pengertian geguritan. Geguritan yaiku satunggaling karya sastra Jawa kang ngginakaké ukara kang endah lan apik serta nduwèni makna. Kasastraan Jawa geguritan dibedakake dadi loro, yaiku geguritan gagak lawas lan geguritan gagak anyar. Geguritan gagak lawas isih kaiket paugeran tartamtu kaya dene tembang. Geguritan gagak lawas kawuwuhan mawa tembung sun gegurit saben pambukaning guritan. Geguritan gagak anyar. Geguritan gagak anyar bebas mung nengenake endahing basa. Geguritan gagak anyar ora kaiket paugeran-paugeran kaya ing tembang. Yen gawe geguritan gagak anyar sing perlu digatekake yaiku nemtokake temane, ngumpulake tembung-tembung sing ana sesambungane karo temane sing narik kawigaten utawa didasari umpamane bab sing ora bisa dilalekake. Selanjutnya, ciri-ciri geguritan. Ciri-ciri geguritan enten loro. Sing pertama, geguritan gagrak lawas. Cacahing gatra ora tinamtu asesusun sekawan gatra. Saben gatra wandhahe 6 utawa 8. Swara ing pungkasaning gatra nganggo purwakanthi swara. Diwiwiti tembung sung anggegurit. Sing keloro, geguritan gagrak anyar. Cacahing gatra ora tinamtu, saben gatra wandhahe ora gumantu. Swara ing pungkasaning gatra ora kudu nganggo purwakanthi swara. Tanpa diwawiti kanthi sun gegurit. Selanjutnya hal-hal penting geguritan. Hal-hal penting geguritan yaiku A. Tembunge pilihan lan mentes. Sing B. Cacahing gatra utawa baris mentes rikes. Sing C. migunakake basa kang endah utawa basa rinengga kayata kapisan tembung-tembung kawi. Keloro purwakanthi, ketelu panyandra. Sing do migunakake tembung-tembung andahan kang karimbek mawa. Kapisan yaiku ater-ater A. Keloro seselan in lan Ketelu adapur dwi lingga lan dwi pura. Wirama pamilik aksara swara kang trep lan pas sehingga bisa irama kang endah. Kang selanjutnya yaiku unsur-unsur ing geguritan. Unsur-unsur ing geguritan kaperang dadi kalih. Kang pertama yaiku unsur intrinsik. Unsur intrinsik kaperang dadi kalih. Kang kawitan yaiku unsur fisik. Unsur fisik yaiku enten diksi, tipografi, rima, tembung konkret, imaji lan latar. Kang nomor kalih yaiku enten unsur batin. Unsur batin yaiku enten tema, nada, rasa lan amanat. Unsur geguritan kang nomor kalih yaiku unsur ekstrinsit, enten latar belakang penyair. Kang pungkasan yaiku syarat maos geguritan. A. Wirama, munggah mudune swara utawa pocapan. B. Wirasa, penghayatan utawa ngrasakake isine geguritan. C. Wiraga, ekspresi, patrak, sikap, obahing awak lan pasemon. Niku wau presentasi materi geguritan saking kelompok setunggal. Cekap semanten lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.